Pengen nesugih benda ningrak gelem rekesa pengen uripe mulia kerja pengen akeh duite makro makro pemae pengen tenang uripe butawe yo ba. Langgan priai mulo mokario urip pitoto rasa podo ngersulo rogi tenogo alasane nomor loro harga diri pakaian kita itu nuruti gengsi pengen ra kerjo urip kaya rojo lah kowe malah ngempong tambah ra jodo wes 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 ora usah alesan ora samping ngopi, golek inspirasi, rasa kakek yang atraksi.